Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahli dhalal wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'adzim ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin asliyil jamal wa manba'il kamal wa mustauda'il jalal wa ala alihi wa sahbihi bil huduwi wal asal, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para kiai, para sesepuh, wabil khusus rencang-rencang pengurus Nahdlatul Ulama dalam semua tingkatannya, baik jajaran syuriah maupun tanfidiyah, yang mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah di dalam berkhidmahnya. Bapak Ibu para pejabat ingkang sampun kersa rawuh yang saya hormati, sahabat Banser yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat jamaah pengawasan Isra Mi'raj, pengurus ranting NU Patian Wetan rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dinten niki wau perbantangan kula dibuka. Lukane mari tapi abuhe dereng mari. Dados tangane urung iso digerak-gerake. Dadi jenengan ampun salaman riyin kalih kula. Muga-muga senajan ora salaman tangane, selawase salaman atine. Kecuali rondo. Bapak Ibu rahimakumullah. Salah satu yang menjadi semangat saya untuk tidak meninggalkan majelis ngaji sebabipun nopo. Di beberapa tempat saya mengatakan hari ini semangat orang berislam itu tinggi, tetapi tidak didukung dengan ilmu yang mumpuni. Semangat Islam niku banter, tetapi nggak didukung dengan keilmuan yang memadai. Sehingga yang terjadi nopo? Islamnya Islam serampangan, Islamnya tidak abangan tapi ngawuran. Maka hari ini kita bangsa Indonesia dipertontonkan dengan banyak kasus dan contoh. Bagaimana kemudian berislamnya itu tinggi, semangatnya Islam niku dhuwur, tapi ilmune ra ono. Cara bahasa kula napa NKTA, nafsune kuda, tenagane ayam. Jadi semangatnya niki tenanan, tapi ra ono ilmune. Sehingga yang terjadi kemudian apa? Dongso dipangan uler, sak janjane bodoh tapi rumangsane pinter. Jadi coba kita lihat beberapa kasus terakhir di Indonesia niki, orang yang berlabel ulama, berlabel kiai, berlabel ustadz, begitu banyak membuat kesalahan-kesalahan yang sifatnya itu basically dasar. Itu kita jumpai di Indonesia. Karena apa? Teng Indonesia niku mergo dadi ustadz niku ora ono sertifikasine, sehingga begitu gampang orang diceluk ustadz. Maka saya sering mengatakan ke media televisi nopo, saya itu sebenarnya tidak terlalu ngeh dengan dunia televisi, tidak terlalu nafsu. Kok pengen mboten? Umpama kula mlebu TV niku mesti ono masalah, ono sebabnya, ono ilai lah cara fikih, ono ilai. Kaya wingi sregep teng hitam putih niku mergo menjelaske ngaji kula teng dunia malam. Kayak sesuk niki umpama kula sida tanda tangan kali net TV itu mengupas orang yang keluar dari dunia malam kepada kebaikan. Niku rencana setiap sahur jam 3 pagi. Tapi dereng kula trima. Kula soalnya kula nanti ngomong ngeten kali Cak Nun.
Bedane kiai kampung kali Ustadz TV niku nopo? Kiai kampung itu yang menokohkan adalah masyarakat kampung, sementara kiai atau Ustadz TV itu yang menjadikan dia Ustadz adalah dunia industri. Bedane to mriki. Lah kiai kampung niku dadi kiai mergo ditokohke kali masyarakat, tetapi lah Ustadz TV niku dadi ustadz niku sing mengustadkan adalah industri. Maka nyuwun sewu kualitasnya beda, zuhudnya beda, wiroknya beda, ilmune beda. Tapi nyuwun sewu sing Ustadz TV niki biasanya luwih pecicilan daripada kiai kampung, luwih ceniningan. Malah kadang-kadang randu adab, randu juga soalnya apa kurang ilmu. Karena apa? Begitu gampangnya dipanggil Ustadz gara-gara dunia TV. Wong nyuwun sewu, beberapa waktu yang lalu kita dipertontonkan dengan seorang yang dengan label kiai ketika mengkritisi putusan Bahsul Masail Nahdlatul Ulama terakhir di Banjar, persoalan kafir menjadi non muslim. Niki kan rame teng Indonesia. Wong NU pengen rubah Al-Qur'annya diamandemen oleh orang NU. Gara-gara nopo? Gara-gara istilah kafir disebut dengan non muslim. Mereka alasannya nopo? Yang ada itu surat Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun, bukan Qul ya ayyuhal non muslimun. Sing bener Qul ya ayyuhal kafirun, bukan Qul ya ayyuhal non muslimun. Lah niki nyuwun sewu. Niki wong-wong ngoten niki biasane miturut kula nggih, dolane niku kurang adoh. Kancane kurang akeh. Mondoke kurang suwi. Turune kurang bengi. Kopine ora teko, biasane ngoten niku biasa. Kalau mau kopi ini tadi biasanya ngoten. Sehingga yang terjadi nopo? Orang ngerti permasalahan yang sebenarnya, tetapi wis wani ngomong. Orang duwe bahan tapi wis wani woro-woro. Kudune lah faktane jelas baru diomongke. Padha karo niki faktane. Memang faktane ora ono kopine ya kula ngomong ora ono kopine. Ini jadinya fakta. Lah Bapak Ibu rahimakumullah. Sehingga kemudian apa? Kritik itu loh. Orang NU itu apa lupa? Ini seorang ulama besar. Kafara itu kan dari asal kafir itu kan dari asal kata kafara yukafiru kufra. Niki lak cara rasane gontor wis cara bocah-bocah ibtidaiyah ning Ponorogo. Krungu tasrifan sing model ngoten iki lagi guyu to nggih. Guyu. Lho lagi baru teko. Gue rasa ngarep-ngarep, levelnya beda gitu. Rokoknya digawe nih. Aku NO garis non rokok. Tiga ini kiai sing paling mesake sak pati kita. Niku lek cara bocah pondok tasrifan sing model ngoten niku. Wis ora usah nganggo nado maksud lah, wis ora usah nganggo macem-macem. Umpamane nganggo bocah gontor nika sing model ibtidaiyah nika ana kitab tasrif namanya Al-Amsilatut Tasrifiyah, gaweane gontor niku lho kalian. Niku lah cara wong iso ngaji tenan, ora usah wong iso ngaji tenan, wong ngerti titik mawon niku diguyu. Kafara yukafiru kufron niku ngalawazni napa? Padahal kudune kafara yakfuru kufron fahuwa kafir. Lah kafara yukafiru takfira. Ngalawazni fa'ala yufa'ilu taf'il. Lah niki nyuwun sewu dipertontonkan kedunguannya di depan publik. Nasrif kafara yakfuru kufron mawon raiso wani ngritik keputusane PBNU soal bahasa kafir menjadi non muslim. Niki lah bahaya. Lah napa kok sampai terjadi seperti itu? Soalnya ngajine mboten teng pondok tapi tabayatubu YouTuber. Ngajine saking YouTube. Tabayatubu YouTube. Akhirnya gobloke kana yakunu konangan.
Akhirnya yang terjadi nopo kafaro yakfuru kamfret tenang. Gitu loh. Belum lagi yang mengatakan, wow, kafir itu beda dengan kufar. Gitu. Kalau kafir itu orang yang tertutup hatinya dari Allah, tapi kalau kufar itu mereka yang menyerang Islam. Ini goblok meneh. Oh, apa bedanya kafir karo kufar? Masa yo ora iso bedake antara mufrad karo jamak. Dan ini dipertontonkan kedunguannya berani mengkritisi bahsul masail orang NU yang dihadiri oleh orang-orang alim, orang-orang yang mumpuni di dalamnya. Sijine. Maka nyuwun saya sak gelem ini. Ono meneh. Gus yang menyatakan dirinya keluar dari NU. Gus Nur Sugihardja. Dengan semangatnya dia mengatakan, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Isra ayat 176. Sak ngerti kula sebagai wong NU, Al-Isra niku ayatnya namung 111. Lah ternyata ulama 212 mengatakan Al-Isra itu ayatnya 176. Lah kula lak batin. Sisa ayatnya niki saking pundi kok akeh men. Jangan-jangan ayat hasil amandemen. Wong surat Al-Isra niku jumlahe mung 111 tapi sing diwaca 176. Kuwi ampuh banget to. Siapa yang mengatakan? Yang mengatakan adalah seorang Gus yang menyatakan keluar dari NU. Umpama sing menyatakan keluar dari NU kula niku ana alasane. Soalnya kula tau mlebu, kula duwe kartanu kok kartu tanda anggota Nahdlatul Ulama. Lah bocah niki urung tau mlebu kok menyatakan metu. Kok sak gon-gon bengok-bengok menyatakan keluar dari NU? Pertanyaan kula, mlebumu kapan? Wong durung tau mlebu kok metu. Padahal kudune mlebu dhisik nembe metu. Lah urung mlebu wis metu jenenge ejakulasi dini. Niki dipertontonkan. Ya Allah. Puncaknya apa? Puncaknya ketika seorang yang menamakan diri ustadzah yang berani mengkritik keilmuan Kiai Said Agil Sirot, bahkan berani menyesatkan kiai-kiai besar Nahdlatul Ulama. Ketika kemudian dia berpuisi dengan berdoa mengambil doanya Kanjeng Nabi Muhammad ketika terjadi perang Badar. Ya Allah, menangkanlah calon kami. Karena kalau sampai calon kami tidak menang, ya Allah, saya khawatir besok sudah tidak ada yang menyembahmu lagi, ya Allah. Niki konteksnya wis ra masuk, wong konteks perang Badar digawe pilpres. Perang Badar niku lan nyuwun sewu pasukane Kanjeng Nabi namung 313 melawan ribuan orang kafir Quraisy. Maka kalau sampai di perang Badar itu orang Islam kalah, terancam tidak ada orang Islam setelah itu. Maka Kanjeng Nabi dungane niku digunakan ning pilpres. Kalau sampai calon kami tidak menang, saya khawatir tidak ada yang menyembahmu. Kuwi yo mbok aja goblok-goblok banget. Nomor 1 Jokowi Ma'ruf Amin kuwi yo wong Islam kabeh. Jokowi kuwi wong Islam, Pak Ma'ruf Rais Am PBNU Islam banget. Ya nomor 2 Pak Prabowo ki Islam. Senajan to nyuwun sewu, saya lebih senang mengatakan Prabowo anake non Islam. Saya tidak pernah mengatakan Prabowo anake wong kafir. Padahal mereka menolak dikatakan kafir menjadi non Islam. Berarti mereka yang menolak kafir menjadi non Islam sama hanya mengatakan Prabowo anake wong kafir. Padahal kalau dhewe mboten Prabowo anake wong non muslim. Wakile Sandi jarene santri milenial. Kudune nganggo banyu sak obok. Kuwi milenial. Ini milenial. Artinya apa? Iki wis ora nyambung. Ora nyambung. Donga perang Badar digunakan menjadi donga pilpres. Mila kula isuk mlaku-mlaku ketemu santri wahyu niku, langsung kula donga, ya Allah, kula pengen bocah niki dadi bojo kula ya Allah. Karena kalau santri ini tidak saya nikahi, saya khawatir tidak ada yang menikahinya ya Allah. Langsung bojo kula jawab kula, "Kabah dongane ngoten, trek inspirasi dongane Noah Risman." Aku ya lah rabi kalau santri lumayan nih, oleh kincil dari santri nih. Dan ini terus dipertontonkan.
Fakta pertama yang pengen saya sampaikan, Bapak Ibu rahimakumullah, yang menyebut kafir menjadi non-muslim itu tidak hanya di Indonesia. Kalau Bapak Ibu nate tidak haji atau umroh, tak dongake wong sak minimbane muga-muga iso mangkat kaji minimal umroh. Wong lamun ngamen kok yakin ora mangkat. Sing daftar saya iki mangkate 20 tahun meneh kok. Apa meneh awakmu urung daftar le? Ya sapa ngerti ana keajaiban senajan kowe urung daftar gara-gara selawatmu moro-moro iso sowan Kanjeng Nabi. Amin. Ya lara iso sowan ning Mekah melalui napatilas Kanjeng Nabi ya muga-muga iso sowan rohmu marang Kanjeng Nabi. Tegese kowe mati. Di Arab Saudi niku nyuwun sewu. Maka nyuwun sewu le. Kenapa dikatakan Al-Haramaini Asy-Syarifaini, dua tanah haram? Karena Mekah Madinah ini haram untuk orang non-muslim. Lil muslimina faqat, hanya berlaku untuk orang muslim saja. Tegasnya apa? Yang masuk ke bidayatul haram itu hanya orang Islam dan orang non-Islam tidak boleh masuk. Makanya dulu ketika ada orang usul kalau agama dalam KTP dihapus saja, sekolah protes. Soalnya apa? Lah jenengan pengen gawe paspor, pengen haji atau umrah, sing didelok niku KTP nih. Lah KTP ini Islam digaweke paspor untuk umrah. Niku ini ono usulan, Pak. Kalau agama dalam KTP dihapus saja karena itu dianggap diskriminasi. Lah kula jawab, kalau agama dalam KTP dihapus, kula enggak setuju. Karena kebanggaan bagi saya orang Islam. Kula yakin kok sedaya sing rawuh niki KTP Islam. Sing KTP Islam kula dongake mlebu surga. KTP ini. Wong iki mbuh to. Kan bangga nama Muslim agama Islam. Bangga. Jenengmu sapa mamane? Nama Alwan. Agama Islam. Bangga. Maka saya tidak setuju kalau agama dalam KTP dihapus. Tapi kalau yang dihapus kolom kawin atau belum kawin, saya setuju. Ketok bro bujang terus. Tadi nyuwun sewu. Ketika kita masuk ke tanah haram, kan metune tanah mlebune tanah haram niku ana bidayatul haram, metune saka tanah suci niku ana nihayatul haram. Masuk dan selesainya tanah haram. Begitu kita masuk, nanti akan ada tulisan di jalan lil muslimina faqat, hanya untuk orang Islam. Sementara jalan yang dilalui oleh orang non-Islam di situ tidak dikatakan lil kafirin, tetapi dikatakan li ghairil muslimin. Tegasnya apa? Bahasa non-muslim itu juga populer di Arab Saudi. Bahkan nyuwun sewu kula wingi bareng ngaji teng konsultan Jeddah di Riyadh, konsulat RI di Jeddah di Jeddah. Kula ndelok paspore wong Arab Saudi yang beragama lain. Di situ disebutkan sebagai li ghairil muslim, bukan ditulis sebagai lil kafir. Orang. Artinya apa? Bahasa non muslim itu tidak hanya hasil bahsul masail Nahdlatul Ulama digunakan di Indonesia, tetapi di Arab Saudi juga biasa dan lumrah digunakan. Maka nyuwun sewu, munculnya bahasa kafir menjadi non muslim itu bukan untuk merubah redaksional Al-Quran, tetapi bahasa ini digunakan sebagai istilah berkonstitusi dan bernegara. Contoh, kula niku lagi ngaji kali mbak-mbak PSK. Kula ora tau nyeluk mbak-mbak niku PSK. Kula ora tau nyeluk mereka niku lonte, ora tau. Aku ora tau nyeluk kowe oh begengget. Tapi kula nyeluk mereka napa? Mbak-mbak warga penghuni Sarkem. Kalau dulu saya mengatakan di Doli, mbak-mbak penghuni Doli. Aku ora tahu nyeluk bapak mbak-mbak para londe rahimakumullah. Apa halo mbak-mbak para penjual kroto rahimakumullah. Ya tadi kroto. Masa aku nyeluk mbak-mbak bapak bakul kroto ora kena ta niku. Napa niku kroto pakan manuk. Di bapak PSK niku dolane pakan manuk. Sing tuku manuke sapa? Alwan. Kula tahu. Anak-anak yang ngaji dengan saya di dunia malam, saya tidak pernah mengatakan manggil mereka Mbak Elsie, jarang saya.
Mereka saya katakan begini kok, mbak-mbak itu bekerjanya di mana atau di puskesmas. Apa itu puskesmas? Pusat kesenangan mas-mas. Karena mbak-mbak wanita penghibur malam itu pekerjaannya adalah mewarnai kehidupan rumah tangga orang lain. Maka mereka bekerjanya di tempat karaoke. Apa itu karaoke? Katorok dibuka oke. Kenapa logika ini kok? Mereka ngaji ini modelnya sekilda sekitar wilayah dada. Akhirnya terjadi adalah bupati buka paha tinggi-tinggi. Maka pakaiannya modelnya SMS. Napa niku silite metu sedidik. Terus ngaji ayu-ayu niku bedole ibu-ibu muslimat niki. Tua-tua. Sambil jepit dijemiteni ya. Bapak Ibu Ponorogo, pirsa napa bedane muslimat kali fatayat? Lah muslimat tuwa fatayat non salah. Lah fatayat niku ambune parfum, muslimat ambune balsem. Ambune balsem. Tadi nih bahasa. Kenapa dari kafir menjadi non muslim kan kata pertanyaan? Apa ya bahasanya? Kula niku ora tegel ngomong mbak-mbak PSK nih kok. Mbak Londe rene ora. Ora tahu. Maka ketika saya diwawancara oleh media internasional dari Inggris, ada Reuters, dari Belanda, dari Jerman. Besok kula niki teng Amerika. Saya nggak pernah mengatakan mereka ahli maksiat. Tapi bahasa saya kepada media itu apa? Red district, kalau di Belanda namanya red light. Jadi red light yang Belanda niku ana omah lampune abang. Ono bangunan lampune abang, lah ono bangunan lampune abang niku di dalamnya ada mbak-mbak PSK dodolan. Maka mereka nanti akan mengadakan di situ live sex show. Udo dengar wong akeh. Kalau pengen nggih mriko. Mau kula ngaji teng mriko teng Amsterdam. Begitu kula ngaji teng mriko diparani teng hotel kalih panitia. Gus Miftah ngersake nonton mbok matamu kuwi. Aku teng Indonesia semua mendas kok ning kene. Oh mulane kula ngaji kali mbak-mbak PSK mulai ngaji liwati kamare mbak-mbak niku grapiat banget. Monggo Gus pinara. Ya Allah. Kula ajeng mampir, wedi ngaceng. Alhamdulillah sudah 14 tahun bisa terjaga dengan baik. Kurasa melu-melu. Ini udah diperkosa, lah Allah diperkosa lah mungkin deh. Awan kok diperkosa, orang diperkosa yang golek-golek. Jadi bahasa ini untuk memperhalus. Mila kula ngaji teng lembaga pemasyarakatan alias teng penjara niko. Mereka tidak disebut sebagai terpidana, tapi napa WBP, warga binaan pemasyarakatan. Aku lapar kok gawe ngaji teng mriku. Bahasanya untuk memperhalus. Kulo lah ketemu bocah bapaknya gaweane maling, ora tak celuk anake maling. Ora tak celuk. Artinya apa? Begitu solehnya, begitu sopannya adabnya kiai-kiai NU. Sehingga menyebut tetangga kita yang beragama beda dengan kita tidak dengan sebutan kafir, tapi dengan bahasa non-muslim. Dan bahasa non-muslim ini tidak merubah sama sekali bahasa kafir kaitannya dengan Al-Quran, kaitannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami orang NU ketika membaca surat Al-Kafirun, tetap saja suratnya kita namakan Al-Kafirun, bukan surat Al-Non-Muslimun. Kul ya ayyuhal kafirun, bukan kul ya ayyuhal non-muslimun. Maka jenengan mirsani, rata-rata Bapak, Ibu, cara beragamanya orang NU itu biasanya slow, santun. Orang kaya saniki, ilmune kurang ora tapi wis wani ngomong. Sing nanti kula critake kali ibu-ibu Alkintiliah sing biasa melu ngaji kula niku. Kula dicurhati kali Via Valen. Bah, saniki bocah teng Moskow, enten undangan nyanyi teng Moskow, Rusia. Bah, apa lho? Saya dulu pernah di demo sama orang. Lah gara-gara apa lho? Gara-gara kula nyanyi lagu Din As-Salam di panggung dangdutan. Rampung kula di demo. Lah apa kok di demo? Kula dionek-onekke. Lah soalnya apa? Gara-gara jarene kula nyanyi sholawat judulnya Din As-Salam ning panggung dangdutan. Pertanyaan Via Valen kepada saya apa?
Bah nopo leres. Din asalam itu sholawatan. Lah, bila goblok meneh. Sejak kapan din asalam niku diarani sholawat? Kowe iso lagu din asalam apa? Iki vokalisnya sing di vokalisnya. Alwan, kok rupanya gak meyakinkan ini. Vokalis kok merongos gini. Sarai kok untung kabeh kawan. Din asalam itu qasidah Arab, tapi bukan sholawat. Din itu artinya agama, salam itu perdamaian, keselamatan. Sejak kapan din asalam itu dikatakan sholawat? Sama dengan lagu ini, nopo nih kok sing dinyanyikan cover karo Nisa Sabian, Atunatufuli. Atunatufuli itu tapi bukan sholawat. Jadi mikirnya wong-wong sing radong niku nyuwun sewu seolah-olah kalau lagu Arab itu mesti sholawat. Din asalam niku mboten sholawat. Ibu-ibu muslimat nyanyi teng pundi mawon niku oleh. Kelon karo bojone nembe nganggul kilahadil ora apa-apa. Awakmu ning kandang nyewoki sapi karo nyanyi niku ya ora apa-apa. Bahkan bapak-bapak ngising karo nyanyi niku ya ora apa-apa. Niku mboten sholawat kok. Ayo pengurus sing anyar iki, sesuk men ketok pengurus NU begitu lungguh ning WC karo nyanyi. Kenapa Pak? Kilahatil mata fi masa. Hah. Wong boten sholawat kok. Yo oleh-oleh mawon. Sing ora lagi kaya Alwan yo karo ya Habibal Qalbi kuwi ora oleh. Ya Habibal Qalbi. Madinah salam niku mboten sholawat. Lah, mikire wong sing radong paham agama niku napa sing ora paham agama nyuwun sewu. Seolah-olah lah Arab ki mesti Quran. Lah Arab niku mesti sholawat. Padahal sholawat itu ora kudu Arab. Awake dhewe ngomong sholawat dan salam mudah-mudahan terlimpahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senajan to bahasane Jawa niku nggih sholawat. Apa mau bahasa Inggris greeting and praying to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh ya sholawat. Tapi tidak semua yang Arab itu sholawat. Sebelumnya kula ngajak jamaah teng Yogyakarta umroh. Selawat seure pra tau ngaji kula ajak umroh. Begitu mlebu ning kamar hotel teng Madinah, nyetel TV sing nyuwun sewu ana wong ngomong Arab, tangane diangkat. Dikira donga, amin. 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 Mbasang tak delok ternyata apa? Berita pemerkosaan. Berita pemerkosaan malah diamini. Niki lho sing kula maksud, nafsune kuda tenagane ayam. Semangat Islamnya itu tinggi, tapi ilmune iki ra ono, ngono lho. Apa mana saiki ngaji mau modele copy paste kok. Ngaji modele copy paste. Jike teng pundi teng Mbah Google. Wis ra dadi. Akhire ngene iku tabah ya tubuh YouTuber niku. Malih. Saya ngaji di Surabaya berbicara soal resolusi jihad Bahasim As'ari. Saya berbicara kencang. Hubbul waton minal iman. Ada orang datang Pak, nyelok saya Ustaz. Iki lak nyelok aku Ustaz biasanya rawong NU. Rawong NU orang mungkin nyelok aku Ustaz. Makanya saya selalu mengatakan jangan kita ikut-ikutan bahasanya minhum. Gunakanlah bahasa-bahasa kita sendiri yang merupakan tinggalan oleh salafus saleh. Contoh madrasah diniyah ojo mau ganti dengan bahasa TPA. Bahasane wong NU kuwi kang madrasah diniyah, bukan TPA. TPA iki bahasane wong PKS. Ngajimu biyen duwe kitab jenenge turutan metode ngaji jenenge Al-Baghdadiyah dikemas dalam juz amma. Sebagai orang NU gunakan kuwi minimal An-Nahdiyah. Aja kok ganti karo Iqra. Iqra kuwi gaweane Asad Umam tokoh Muhammadiyah dari Kota Gede. Niki persoalannya kita sepele tapi identitas. Saya sering mengatakan itu. Tetep le jenengmu ki hadroh selawatan. Aja mau ganti seni musik religi. Wow. Kenapa Alwan jadi vokalismu? Soalnya bapak ini ya penerbang. Bukan pilot, penerbang hadroh maksudnya. Ya penerbang hadroh. Namanya tetap terbangan, namanya tetap rodatan, namanya tetap kompangan cara Kolombia namanya. Gini apa betul? Jangan diganti itu identitas. Walah itu kan cuma persoalan sepele Gus, ora iso.
Wong nyatane kiai-kiai NU niku nyuwun sewu kok bahasane kiai utawa Gus. Ora ana teng NU niku bahasa ustaz niku jarang kula. Halo ustaz pengurus NU ya ora pantes lho. Ora pantes. Maka kita sering terjebak di situ. Ya tahlilan diganti. Apa bahasanya? Pembacaan kalimat thayyibah. Ngawur nih mundur. Ya tahlil niku mesti kalimat thayyibah niku ora mesti tahlil. Kan ngoten sing bener, nggih napa mboten? Ziarah kubur diganti apa? Wisata religi. Halah. Sowan Gus Dur kok wisata? Please deh. Panitia kota Anmal, rungokno kupingmu. Ora sibuk ngurus kota. Mbok kula manjine teko ya metu dhewe. Kuwi jane niat ngundang aku kon ngaji kon golek duit tas rene. Kowe sabar. Mesti rondo. Nanti jangan diganti-ganti bahasanya ini. Tahlil tetap tahlil. Saya ini lucu meneh di beberapa tempat nih. Kalau kula wingi ngaji di daerah Semarang maupun di acaranya Maulid Nabi. Sesepuh ngomong ngeten, udah nggak usah baca sholawatan, nggak usah baca dibaan, nggak usah baca perjanjian. Terus yang diwaca apa Pak? Sing diwaca Quran mawon. Senajan itu acaranya Maulidan. Lah takoni, Pak kok sing diwaca Quran? Mboten sholawat soalnya napa? Ayo saya kita takon. Luwih utama Quran apa sholawat? Wila nyuwun sewu niku kalimat hak yuridu biya batilun nggih niku jenenge. Kalimatnya bener tapi batil niku. Kok iso-isone mbandinge Quran karo sholawat? Lah kula sing ditakoni ngomong kali kula. Ayo kowe Quran apa sholawat? Tak jawab sholawat. Soalnya napa? Wong kula maca sholawat niku atas perintah Al-Qur'an. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu. Wong Al-Qur'an perintahke sholawat kok malah membanding-bandingin pilih Quran apa sholawat. Ono meneh. Ulama NU ngomong ini, padahal Al-Qur'an ngene umpama. Saiki kata ngene. Ayo kowe melu ndi? Quran apa ulama? Kuwi goblok meneh. Lah kula sing ditakoni melu Quran apa ulama? Aku lho melu ulama. Wong Al-Qur'ane dawuh kok fasalu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun. Lah wong niku dianggap ulama, ya ngerti Al-Qur'an. Kok maca surat Al-Isra mawon salah niku jenenge mboten kiai, mboten ulama, tapi prof, mboten profesor tapi provokator. Masa dibener-bener kaya ngoten niku. Napa kalimatu haq yuridu biha batil. Niki Surabaya niki kok. Marane kula Ustaz. Apa? Tiange Al-Kacong, aliran Katok Congklak. Cara bahasane wong Ponorogo RCTI, rombongan celana tinggi Indonesia. Kan tadi ini mandi-mandi macam-macam lah ibu-ibu nih kok KMT, kelompok mangan terus. Podo bangun pisah podo. Masih tuh balik ke? Takkan kalau ada nih. Saya mau tanya sama antum, mau bahasanya anak antum ini mesti semua ngomong model itu lah pokoknya. Minimal FJR lah, apa nih FJR front jenggot Rasul. Nah kalau takkan itu saja jadi jubai Kanjeng Nabi itu sing bener dawa apa cendak loro-lorone bener. Apa bedanya? Lah jubai Kanjeng Nabi dawa kuwi jubah anyar, lah jubai Kanjeng Nabi congklang kuwi jubah lawas. Lah napa jubah lawas congklang soalnya zaman Kanjeng Nabi rungono setrika dadi jubai ngepir. Injik. Itu kan tidak boleh memperpanjang pakaian, itu namanya isbal. Sing dimaksud isbal itu jadi pada karo manten iki. Manten wonge teng mriki, gawe teng dalan mriko, lha iku jenenge isbal. Kan pemahaman dengan khuyala yang digunakan pamer sombong kan ngoten pemahaman. Ora digebiah ya. Sak geleme dhewe niki. Aku lo salat ning masjid. Polo kula ketuk titik, temu gedune-une iki wong. Pamer. Sing pamer iki sapa? Aku sing nglakoni ra niat pamer, malah sing ora nganggo kathok ngomong kula pamer. Lah kula batin, aku ki nganggo kathok-kathokku dhewe. Sing tak wadhe ya bokong-bokongku dhewe. Kok sing ngiyik cangkemmu ki ngopo to cah? Nanti kok takoni ngaten iki. Ustaz, Anda tadi berbicara hubbul waton minal iman. Ngaten iki, Pak. Pertanyaan saya, hubbul waton minal iman itu hadis riwayat siapa? Lah kula ngempet to nih.
Sejak kapan hubbul watan minal iman itu diarani hadis? Kula niku langsung ngelus dodo, Pak. Dodone bojo kula. Ya Allah. Lah mergo sing takon iki wong goblok ya kula jawab. Kowe takon apa? Hubbul watan minal iman? Hadis riwayat sapa? Kula jawab hadis riwayat Muslim. Lagi mbak ngeyel, lah kok bisa Muslim? Ya kula jawab gampang. Iya Mas, ini hadis riwayat Muslim. Kok bisa? Iya, emangnya ada hadis riwayat non Muslim? Ora ono sing riwayatke hadis iki kabeh wong Islam, ora ono wong non Islam aku. Wong plenggang. Lah pertanyaane ya ora mutu kok jaga sempung bawa golok, enggak nyambung blok. Ora Ini loh Pak yang saya maksud. Semangat Islamnya tinggi, tetapi ilmune orang no. Ini bahaya. Maka kenapa Al-Quran mengatakan fas'alu ahlan dzikri in kuntum la ta'lamun. Kan esensinya di sini. Mila kula mbiyen ketekan Gus Robert, putrane Gus Mi dalam pondok kula. Gus Robert niku jeneng lengkape Agus Tijani Robert Saiful Nawas. Adine Gus Abud Panoto Projo. Masih meneh namanya Gus Tajud. Ngendikan kali kula ngoten iki. Miftah, napa Gus? Awakmu ngerti rusahe wong saiki mergo napa? Mergo napa Gus? Rusahe wong saiki kuwi mergo gelem ngaji tapi ra duwe guru. Gelem ngaji, tapi sing diku modal mau buku. Tapi ra duwe guru. Tak takon kali wong Ponorogo, lan jenengan kon milih. Duwe guru tapi ra duwe buku, karo duwe buku tapi ra duwe guru. Lan jenengan kon milih, jenengan milih pundi? Guru senajan ra duwe buku. Kula niku biyen teng pondok ra tau tuku kitab. Soalnya napa? Kula bocah dalem, kanca-kanca kula santri niku ngaji, kula tabarukan kon gaweke wedang, kon resi jedinge kiai, kon nyuwun sewu, kon ngetrika baju, kon kiai kula duwe pitik telur niku kula makani pitik. Sabar kula ngrungokke ngaji. Diusir oleh kiai kula, tugas murane kene kowe ngurusi kandang nggih kiai. Kanca kula ngaji ngimriti. Alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi khari khalqi walituqa hatta naqulubuhum linawi. Kula ngomonge diusir. Ora ono ngurusi kandang nggih piye. Kanca kula ngaji kitab nuwun sewu ngaji kitab hikam umpamane. Kula ngrungokke diusir kali kiai kula. Sampai satu ketika kiai kula ngomong, "Kowe kira sampe lu ngaji, wancine sesuk kowe iso ngaji, insyaallah bakal iso. Percaya karo kiaimu." Kula manut. Senajan to kula duwe kitab ora iso maca hikam kaya kanca-kanca kula, mata waqafa matlabun anta talibu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibu bi rabbika bi nafsika. Kula manut soalé napa percaya karo dawuhe guru. Jadi jenengan aja salah. Oh, Miftah kan ngaji hikam mergo biyen tau ngaji hikam karo guru ora tau. Tapi 5 tahun yang lalu guru kula telepon, "Le, kowe saiki wancine ngaji kitab hikam." Ndelalah buka ya iso. Soalé napa? Oleh berkah guru. Lah wong saniki nyuwun sewu ora ngoyak berkah guru tapi ngoyak wacanane buku. Mila uteke konslet. Apa meneh sing diwaca hikam, apa meneh sing diwaca ihya, apa meneh sing diwaca niku kitab-kitab abot. Kaya kula wonten bocah gontor, kemudian kuliah teng Mesir. Delok krungu kitab Fathul Izar niku gumun. Lho, kok ono? Iki kitab apa jenenge? Lagi kita apa? Kula ngaji kali kanca-kanca Muhammadiyah, kula ngaji kudu lijen. Ngono iku gumun. Ngaji kok saru, ya cangkemmu. Lah kowe rada kok. Wong ngajine nang kene omong kok dianggap saru. Mila nang kula kelon karo bojo kula nganggo seni kok kitab iku kudu lijen kok. Kula terus ngomong, yen kaya nang kene kok. Lah malah Kama Sutra, ya hati-hati. Luwe percaya karo buku tapi ra duwe guru. Padahal teng kitab taklim menika dipun sebataken al ilmu bila syaikhin fa saihuhus syaiton.
Salah satu cara untuk mendapatkan keberkahan ilmu cara kita taklim niku napa? Muwajahah. Maka dikatakan an-nadru ila wajil alim bahwa ibadah. Nyawang raine kiai niku dianggap ibadah. Mila jenengan ngaji aja nutup mata, sawangen raine, sawangen. Padha karo kula ngaji kali mbak-mbak PSK niku. Oh, nyawang raine kiai ibadah. Apa jawabannya mbak-mbak PSK? Beruntunglah kamu. Nyawang mawon ibadah ndah apa iso ngeloni. Aku yang melayu, aku khawatir nanti aku ingin ini gila. Maka saya meyakini keilmuan yang sanad dan nasabnya itu jelas. Salah satunya adalah ada pada guru-guru kita di Jamiah Nahdlatul Ulama. Kula nerangke babakan satu ilmu dari guru kula namine Abah Sarif Hidayatullah Sragen. Abah Sarif Hidayatullah Sragen ini saking gurune meneh Mbah Marzuki Giriloyo waline Magelang. Terus mungkin sanate nyambung sampai keilmuannya nyambung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, penyakit wong-wong ahlul Google wa ahlul YouTube niku napa? Gak perlu kita ngaji dengan guru, mendingan kita langsung ngaji dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora penting kuwi wasilah, wong kita bisa langsung ngaji dengan Kanjeng Nabi kok. Niku utake kepunjulan. Apa ya kira-kira level utak mungkin langsung ngaji karo Kanjeng Nabi. Umpama yang mengatakan ini, aku langsung ngaji dengan Kanjeng Nabi, kelasnya Abu Bakar, kelasnya Umar, kelasnya Utsman. Niku lumrah. Soalnya apa? Bendino nyawang Kanjeng Nabi. Kelasnya Abu Bakar mawon maratuane Kanjeng Nabi. Niku perlu takon karo Siti Aisyah. Siti Aisyah anakku, Kanjeng Nabi wis sedo. Ana ora amalane bojomu sing urung tak amalke. Abu Bakar mawon takon. Akhirnya napa? Dijawab nyuapi wong Yahudi teng pinggiran kota Madinah. Niku angsale Abu Bakar beritane ku saking Siti Aisyah. Padahal Abu Bakar bendino nyawang Kanjeng Nabi. Lah saiki ana wong, aku ora penting ngaji karo guru langsung karo Kanjeng Nabi. Pertanyaanku, matamu nyawang Kanjeng Nabi kapan? Sing luwih parah menen apa? Ngajine ra gelem ngundang kiai mung ngrungokke radio. Ora jelas sing ngomong kuwi sapa. Kula tau ngrungokke radio. Selamatan itu bid'ah. Barang siapa orang penjual beras di pasar, dibeli berasnya, beras itu digunakan untuk selamatan, berarti penjual berasnya juga bid'ah, dolalah, neraka. Beras ini dimasak untuk berkatan, berkatnya dibawa pulang, keluarga yang makan berkat gara-gara selamatan, bid'ah, neraka. Kita cangkemnya tos meneh kan. Tak pikir memandek dugi mriku terus ki meneh. Berkate rantai, pakake pitike melu bid'ah neraka. Oh, tenang ya. Lah kula batin. Pitike didol. Dituku karo sing ngomong ning radio niku dipangan, berarti sing ngomong bid'ah neraka. Iki cangkeme sapa? Ngajine mung karo radio. Padahal radio niku ana swara tanpa rupa. Sing ana swarane tanpa rupa niku jenenge entut. Entut niku sifate fitnah-fitnahan. Sing entut sapa sing mambu sapa. Mila kok ngajine karo radio biasane senengane salah-salahan. Soale gurune entut. Lah gurune entut mondoke teng pundi? Al-Mahadus Salafiyah As-Silitiyah. Mondok ning Silitiyah. Makanya saya orang jenengan lihat hari ini pola keislamannya itu menakutkan. Titik-titik salah, titik-titik kafir, titik-titik bid'ah. Beda Pak, kalau Islamnya ngomong NU kaya awake dhewe iki slow banget. Menyikapi masalah itu santai mawon. Soalnya napa? Ngajine wong NU niku nggih santai. Kula takoni Gus, kok jenengan iki ngaji santai banget lho. Saya tak gawe sepaneng ki apa? Oh Gusti Allah wae iso diajak guyon kok. Sayyidina Ali niku dibacok wong, kena sikile. Kena pupune to percobaan pembunuhan pertama Sayyidina Ali kan kena pupune. Kabeh do wedi. Aduh, Sayyidina Ali mati kok gara-gara dibacok.
Sayyidina Ali itu malah guyon. Tenang kok, aku kira bakal mati. Lah, kok jenengan percaya banget ora bakal mati? Soale Kanjeng Nabi iki tau dawuh, aku sesuk ki matine ora mergo dibacok bukune, tapi mergo dibacok ndase. Wis dibacok sing iso guyon. Mila tangan kula toklek, tugel tel ngoten iki begitu kula tak nyuwun sewu tiba saka motor, driji kula tugel, bojo kula takon, "Lah kok saged, Bah?" Kula jawab, "Wayahe." Padha karo kowe meteng, apa kok iso meteng? Wayahe. Larung wayahe tak keloni bendina ya ora meteng, meteng. Padha karo bojone Alwan ora bakal meteng soalnya ora tau dikeloni wong ora duwe bojo. Jadi nyuwun sewu, Pak. Jenengan maca sejarah niku nyuwun sewu. Sayyidina Utsman rikala dadi khalifah, kan dikepung mah kali Khawarij. Ati paten. Sayyidina Utsman deres to niku. Maca Quran. Dikepung. Pas pamprese Sayyidina Utsman, piye-piye nek khalifah niku kan di pengawal pribadi, lah terus saniki namine pas pampres. Khalifah, niku lho wong Khawarij ngepung jenengan ajeng mateni jenengan. Perintahkan kepada kami supaya kami menghantam mereka. Jawabannya Utsman apa? Santai. Aku kira bakal mati saiki. Niku kejadiannya pas tidur. Kemudian para pasukannya takon, kok jenengan pede banget ora bakal mati saiki maksudnya apa? Aku mau bati parani karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki bareng ngobrol karo aku kok bakal diajak buka bareng Kanjeng Nabi. Karena posisinya pada hari itu Utsman itu pas poso, meninggalnya beliau kan pas poso nih. Dan ternyata benar meninggalnya Utsman itu pas maghrib. Jadi so guyon. Padha karo ketika Sayyidina Ali dahar kurma kali kanca-kancane sinambi nenggo Kanjeng Nabi. Isi kurmane sahabat yang lain niku didekeke ngarepe Sayyidina Ali. Begitu Kanjeng Nabi dugi, padha ngomong, Kanjeng Nabi, Ali niku mangane kurma paling kathah. Bukti apa? Lah niku isine numpuk ning ngarepe Sayyidina Ali. Sayyidina Ali jawabnya apa? Kanjeng Nabi, leres kula mangane kurma jen kathah. Tapi isine tak tokke daripada kanca-kanca niku mangan kurma sak isine. Jadi sikap kegeraman orang NU itu seperti ini, Pak. Orang perlu atos-atosan. Sing kados mau dalu kula critakake Abu Nawas. Tonggone selamatan Abu Nawas ra diundang ora nesu. Begitu tonggone selamatan Abu Nawas metu nganggo lendang, joget-joget ning ngarep omah sing duwe hajat. Akhirnya apa? Bleduke mlebu omah kabeh. Sing di omah nesu Abu Nawas digoleki, "He Abu Nawas, kowe iku wong tuwa apa cah cilik?" Dijawab kan Abu Nawas, "Miturut jenengan yo wong tuwa." Napa jawaban Abu Nawas? "Lah wong tuwa ngopo ora mau undang selamatan?" Maka kalau melihat kiai-kiai NU niku toleran, niku lumrah. Nanti saya kasih tahu bagaimana kemudian kiai-kiai NU itu sangat toleran. Wes selawatan dhisik kok tak empake sing ngawe-ngawe. Siap-siap kuwi, remasonan balsem kuwi, ayo. Ya. Pengajian gila cara kitab taklim niku wong ngaji niku siji. Ndaklah tidak nyelonjorke sikil ning ngarepe kiai. Artine lungguhe wong sopan. Ibu muslimat ora ngene iki. Piye niku? Kewayane. Tukae meletak-meletak. Ayo, Quran mangke siap-siap nyanyi nih. Apa lagu nih? Sing apik sing gawe titik ngono lho. Korban janji apa piye? Kowe lunga pas aku mrongos-mrongos. Dilakukan selawat iso. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatal abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Oh iso aku kiai larang sih. Bisa mau apa kamu? Sing gawe didik dulu. Jam 12. Lah apa-apa ora iso, pancen amplop ora jelas. Aku sing iso ora hitungane apa meneh kowe sing ora iso.
Apa sing gaul apa sing gaul? Apa Wan? Bocah merongos irunge dawa iku. Apa Wan? Liane sing gaul didik lho Wan. Kembang kantil manten anyar diring bedil ana ceret tiba jundil aku kaget cekelan kini ayo pokoknya iso jadi lagu apa aku iso apa sing entuk ki mau ana guru ana rupa ana swara ki mau son sembore semiki Mas Yota udan ana suarane ra ana wujude ento jenenge gurune wong radio itu Sallu ala Nabi Muhammad. Nyanyi apa? Oh, ngapain dari kamu kipasannya tato-tato? Wah, ngasih. Rondo daripada yang nyanyi mau golek kipasannya kono. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah. Gosip. Kalau pas lewat tabui malah kalau ada munyuk lagi munyuknya liwat ini sabar Pak Bu. Sallu ala Nabi Muhammad. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sakalimah lamun ora dikirini banjur bali mrebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli yo sing mati kebaca temenan nggih anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal taring kasih donyaku sing isih ana sallim wa sallim daiman ala
iman ala mada Allah Allah salli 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 wa sallim Allah Allah wal sallu ala Nabi Muhammad. Ini cerita napa to wong NU iki lak ngajine pola pandangan agamanya itu kok slow-slow. Kaya Mbah Ahmad Khalil Bangkalan, kaya Mbah Mustafa Bisri Mustafa bapakne Gus Mus, kaya Mbah Raden Asnawi pengasuh pondok pesantren Asnawiyah. Niku ana dasare. Tak wene cerita. Niki jam 10:30 pindah teng Larak. Manglet-mleh nggih. Iki mun jam 11:30. Infak saya buat cerewet. Ya mesake sing marak galon. Dadi nyuwun sewu, umate Nabi Musa niku lak dilanda kekeringan panjang. Diwacake hadise kesuwen. Intine umat Nabi Musa niku lak diundang kekeringan panjang. Akhirnya umatnya diajak sholat istisqa. Sholat pertama ora udan, sholat kedua ora udan, sholat ketiga ora udan. Mila kok jenengan tiyang Ponorogo karo pengajian kok udan niku berkah wis ame mawon. Ora usah mau getuni. Waduh, pengajian udan. Maido Gusti Allah kok dipaido. Padha karo bojomu lho. Awakmu ki lucu kok panas jaluk udan, udan jaluk panas. Padha karo bojone ibu-ibu niku, ayo Pak mangan sayure adem nget dhisik. Begitu dipanasi, ayo Pak mangan. Ente ngenteni adem. Lah kok banget to iki? Adem dulu panas ngenteni adem. Salah. Ayo bojo kula kok kongkon ngopo ora tau nolak. Bojoku lho tenan. Ayo pun jengki nggih. Bojoku. Ayo mereng nggih. Aku kesel ya Bah, nah, terus prasmanan mawon gitu, gue mang buka dewe tutup dewe, gue enak aja. Saya masaknya niki tahun-tahun dudo nih. Jadi lah kalau ngaji, juga nama mau kudu dijen, kalau tunggu ini langsung melayu Pak, teng masjid. Tak pikir sholat tahajud, ternyata nopo nyuwun saya ngelone kentongan. Mbok rabio rondo-rondo Ponorogo tak lumayan. Wah, rondo Ponorogo iki padake casing tuwa tapi tenagane kaya reok tak kan. Ajar. Guntak-guntake hae. Adiake. Ingat, janda semakin di depan. Akhirnya nopo? Sholat beberapa kali nggak turun hujan, tak madul karo Gusti Allah. Gusti, aku lamun sholat istisqa kok mboten udan niku pripun? Nabi Musa niku lak nabi sing mlete, nabi sing nabi papan atas Nabi Musa niku ngandani. Wong Nabi Musa tau gak ya, tau ngomong ngene iki. Gusti, kira-kira sesuk sing ngancani kula teng surga niku sinten? Wah, ngono kuwi Nabi Musa iki gagah tenan. Takon karo Gusti Allah. Ana ta sing ngancani kula teng surga? Mergo rumangsa Nabi Musa iki gagah tenan. Mila saiki ana kiai-kiai model Nabi Musa gagah. Lah kaya Gus ya Gus Nuril Semarang. Lah kaya Habib ya Habib Rizik cangkeme atos. Ngono kan. Nabi Musa gagah. Nah Gus Miftah Nabi Musa lah Yusuf. Kiai-kiai Ponorogo yang modelnya kiai, kiai Ponorogo yang model Nabi yang model Nabi Ayub lah sabar. Lah wong patean wetan gitu meneh model Nabi Ishak kere banget. Nabi Ishak kan kondang kere Pak.
Nabi Isa niku nyuwun sing turun atau banteran atau kanggo kasur mangane godhong-godhongan Nabi Isa. Sakit. Nah, sing Kiai Ponorogo sugih yo ono lah. Kiai Sugeng kaya Nabi Sulaiman. Nek yo bedone Nabi Sulaiman bojone 1000. Kiai Ponorogo yo jingge. Kiai Ponorogo niku kelas mung kaya tikus, napa niku mlebu metu lenge mung siji. Lah bojone mung siji kok. Iya. Daripada diambil bojoku. Kan kita kiai istiqomah, ikatan suami takut istri ketika di rumah. Tapi saya punya cita menjadi kiai Fatimah. Apa itu Fatimah? Istrinya 4 satu rumah. Amin. Fatimah istri 4 satu rumah. Itulah wong kiai niku bojone loro karo bojone siji mlebu surga dhisik pundi Bu? Bojone loro. Sing bojo loro mlebu surga takoni karo sing bojo siji. Malaikat kae kok mlebu surga dhisik, bojone loro. Lah apa bedane wedi karo Gusti Allah soalnya bojone loro. Aku bojoku siji tapi wedi karo Gusti Allah. Apa jawaban malaikat? Ora, kowe ora wedi karo Gusti Allah, tapi lu wedi karo bojomu. Mila kiai NU karo Muhammadiyah mlebu surga dhisik NU. Nah, soalnya Muhammadiyah niku wedi karo peringatan pemerintah rokok itu membunuhmu. Mila Muhammadiyah haram. Mengharamkan rokok. Lagi Kiai NU ora wedi karo peringatan pemerintah soalnya wong NU iman banget sing mateni niku ora rokok tapi malaikat Israel. Kan ngono surga dhisik. Masuk. Kalau peringatan pemerintah itu kan ditujukan untuk orang Muhammadiyah bukan untuk orang NU. Maka peringatan pemerintah rokok itu membunuhmu bukan membunuhnu. Si dipateni mu orangmu. Ini lah cangkeme kenapa kafe tadi. Ngerokok mawon duwe dalil lho. Ning amatul udud ba'da dahar. Akhirnya apa? Matur karo Gusti Allah. Gusti, niki mengko istri kok ora udane kok piye? Apa jawaban Allah? Ini dua hal dari cerita ini yang saya sampaikan malam hari ini. Yang pertama, Mus, aku ora bakal menehi udan umatmu. Lah napa Gusti? Ya umatmu ora iso akur, ora rukun, ora toleran, gelut jutaan kok. Mosok aku menehi udan. Selama umatmu tidak bisa rukun, ora bakal tak wenehi udan. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, la tadkhulunal jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Wong rukun niku penting. Akhirnya Nabi Musa takut. Umat kula sing mboten rukun niku sinten Gusti? Apa jawabane Gusti Allah? Ya ora bakal tak kandhani, Mus. Mosok Gusti Allah ngrasani padake ibu-ibu patean wetan, Mus. Nyatane kok. Aku munggah panggung ngrasani to. Ki ayo blangkonan. Ya men ndas-ndas gede. Aku tuku blangkon ya duwe-duwe gede sing tak wadah ya ndas-ndas gede. Muslimat balsem enggak. Nomor 1. Syaratnya diwenehi udan kon rukun ke umate. Maka kemarin saya ngaji di Jakarta dengan beberapa menteri saya bilang kalau bangsa Indonesia itu nggak bisa rukun. Kondisinya seperti ini, hati-hati. Banyaklah siap-siap untuk mendapatkan ujian, cobaan, musibah dari Allah Subhanahu wa taala. Nyatane titik-titik saniki gempa bumi, banjir bandang, angin puting beliung, tsunami, gunung meletus dan sebagainya. Soalnya napa? Umatnya ra iso akur. Pun aku lagi nyantai mawon, rasa ribu babakan pilihan presiden. Barangkali saya kalian jenengan pilihannya beda, iso podo, iso beda. Nah kula sakjane ngomong lah Pak Jokowi dadi presiden niku takdir. Umpama Pak Prabowo ora dadi ku ya takdir. Ngono lho pemahaman. Kabeh takdire Gusti Allah. Aku ngomong aku ora mungkin aku aja ayo nyoblos Pak Jokowi jangan nyoblos enggak mungkin. Aku ora kampanye. Aku mah barangkali pilihan kita beda tapi tetap kudu akur. Ora kena ngomong gara-gara niku mungkin awake dhewe diadab karo Gusti Allah kaya umat Nabi Musa ra diwenehi udan. Nomor loro, syaratnya napa supaya diwenehi udan? Niki lucu nih. Allah dawuh karo Musa, "Mus, golek ana waliku jenenge Baroh." Lah jenengan tau maca kitab Jalalain niki ketemu niki. Golek ana waliku jenenge Baroh. Lho, napa kok kula kedang goleki Baroh? Kuwi waliku. Innahu yuthibuni fil yaumi salasa marrah.
Baroh kuwi sedina iso gawe guyu aku minimal ping 3. Dadi nyuwun sewu, ternyata Gusti Allah niku ya iso diajak guyon. Lah selama niki jenengan ndonga niku formal banget karo Gusti Allah. Soale jenengan urung kenal karo Gusti Allah. Padha karo jenengan goleki bupati ora kenal karo bupatine melalui protokoler. Dadak rene. Lah jenengan urung kenal karo Gusti Allah ndongane lak formal banget. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menangkanlah calon kami ya Allah. Urung kenal kok. Protokoler. Akhirnya si Baroh niki digoleki karo Musa. Ciri-cirine kados napa? Segolek ana wong kowe iki mau nabi, kono wali lah ketemu. Begitu ketemu, kowe Baroh waliullah. Lah kowe sapa? Musa taklima. Oh, akhirnya Nabi Musa matur. Kowe ndonga di umatku supaya umatku diwenehi udan karo Gusti Allah. Nyuwun sewu dongane Baroh kula aturke, tapi jenengan jangan sekali-kali nyontoh donga niki. Soale ora level jenengan. Napa dongane Baroh niku? Tangane diangkat wis aku tak ndonga meneng. Ya Allah. Napa udan niku pun mboten manut kalian jenengan nganti udan ra gelem mudhun teng umat Nabi Musa. Gusti Allah krungu dongane Baroh niku guyu rek kandhane. Gusti, napa udan niku pun mboten manut kalian jenengan nganti udan ora gelem mudhun teng umat Nabi Musa. Sepiro to abote ngedukke udan? Gusti Allah niku krungu dongane Baroh niki guyu. Tegese napa Bapak Ibu? Ternyata Allah itu ya iso diajak guyon. Mila nyuwun sewu kiai-kiai sing modele Sulaiman niku lak dongane mboten suwe-suwe, Pak. Kiai-kiai sing dongane suwe niku lak biasane kiai-kiai sepuh modele kaya Nabi Daud. Oh, Nabi Daud nang salate khusuk, dongane suwe, lak ndonga nganti matane nangis-nangis. Tapi lak modele Nabi Sulaiman kan namung mat kolancing, komat teko salam plencing. Komat mangkat tangannya diangkat, dongane singkat. Ya Allah, kau tahu yang ku mau. Amin. Lah ku Sulaiman. Tapi nak kiai-kiai eno niku rata-rata lak masalah ndonga niku kaya Nabi Daud. Nabi Daud niku khusuke tenanan. Lak ndonga niku nangis, air matanya Nabi Daud bisa menumbuhkan rumput dan pepohonan. Sampai khusuke Nabi Daud alaihissalam. Loh, nak masalah ndonga, NU niku modele kaya Daud, Muhammadiyah modele kaya Sulaiman. Mila dongane mung singkat-singkat niku tok. Mila kowe ngono anak golek bojo, kuwi dongane karo untuk gojeke karo Gusti Allah ora apa-apa. Kan Gusti Allahmu dhewe. Ya Allah, jika dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila dia bukan jodohku, boleh dicek lagi ya Allah. Lah, cerita ngoten niki dicontoh karo kiai-kiai NU, Pak. Mbah Bisri Mustafa niku bapake Gus Mus. Bisri Mustafa dua anak Mustafa Bisri dua anak Bisri Mustafa. Dadi mbiyen kawan pun nikahke anake Mbah Bisri, Mbah Gus Mus niku bingung. Saya nikahkan Bisri Mustafa bin Mustafa Bisri yang beralamat di Jalan Bisri Mustafa. Mbah Bisri niku santrine Islam, bapakne Kristen. Bapakne Kristen dua anak Islam, Islam niki nyantri kali Mbah Bisri. Satu ketika bapakne mati, santrine matur, Mbah Kiai saged mboten jenengan ziarah makam bapak kula. Takziah jenazah bapak kula. Iso niki. Tapi nyuwun sewu, saged nyolati napa mboten? Ajeng dijawab mboten nglarani atine santrine, arep dijawab heeh kok wong Kristen. Akhirnya apa? Mbah Bisri datang ketika waktu sholat duhur. Begitu di hadapan jenazah, Mbah Bisri sholat, tapi sholatnya mboten sholat jenazah, tapi sholat duhur. Nganggo rukuk, nganggo sujud. Rampung sholat takone karo santri nih, Pak Kiai. Kok sholatnya jenazah beda kados adate? Nganggo rukuk, nganggo sujud. Jawabane Mbah Bisri napa? Oh, oleh beda, nyolati bapakmu beda. Soalnya apa? Iki jenazah paket khusus. Kiai-kiai NU ki ngoten niku modele. Selamat lho. Tidak kemudian kita memvonis menyakiti Cak Nun. Jeneng. Cak Nun ki sapa terus ora kondang, ora ngerti kondange ngalime Cak Nun niku. Kula nembe mangan kali preman sing ngajeng mateni kula jaman kula ngaji teng dunia malam namine almarhum Gunardi Joko Lupito alias Gunjek. Kula niku tau digedil ndas kula kali Gunjari. Akhirnya dadi jamaah kula dadi penderek kula. Dadi padha karo Umar mlebu Islam niku Gunjek melu kula ngaji.
Kula nembe mangan bar ngopeni mbak-mbak PSK sing ngerapayu dodolan niku lak kula tumbaski panganan. Dadi kula niku sering lak mbak-mbak PSK niku ora oleh tamu, kula mara kula tumbaski sego. Ah ngoten niku mesake lah wong kerutune rapayu to. Kan ya mesake. Kan mereka nggak bisa makan, wong Alwan nggak mau datang. Akhirnya napa nyuwun sewu? Nembe mangan camun telepon, "Cak, Om, arep dolan nggonmu ning omahe Gunjeng. Tukoke sate asu kali almarhum Gunjeng." Sate asu. Jen pengen ngerjai Cak. Dan Cak enggak tahu yang dimakan itu sate asu. Wong itu dipangan nganti entek karo Mbak Novia kalau pakai pangan dadul entek, Cak Nun tak takoni kali Gunjeng. "Cak, ngerti tak sing mau pangan sate apa?" "Ya sate wedhus to." "Ora. Sate asu." Karepe bocah niki pengen gawe wirang Cak Nun. Oh, Cak Nun niku wong alim, kiai ngalim. Apa jawabane Cak Nun? "Iku apa sate asu?" "Apa jawabane Cak Nun?" "Bajingan, sate asu ki enak to, Bro." Ngoten niku. Napa Cak Nun iki mangan sate asu dosa? Ora, soalé ora ngerti. Jajal kiai-kiai sing bangsa FJR front jenggot rasa. Pateni kowe, mesti ngoten niku. Bajingan Bro enak to rasane iki. Subhanallah. Inilah hasanah-hasanah yang dipertontonkan oleh kiai-kiai NU. Mila awake dhewe niki dadi pengurus NU sing selo-selo mawon, Pak. Lah gawe hukum niku sing standar-standar mawon, jangan kemudian kita menjadi Tuhan sendiri. Toh dikatakan alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Aja kaya ngaji kula teng dunia malam dihabisi oleh mereka yang tidak sependapat dengan saya. Dasar Miftah kafir, dajjal sak pitulute. Aku ora nesu diloke dajjal. Diwawancara karo wartawan, "Gus Miftah marah enggak dibilang dajjal?" "Enggak." "Lah kok bisa Gus? Aku ora bakal nesu diloke dajjal. Emangnya ana dajjal ganteng?" "Ora ana. Dajjal ki minimal ngene iki lah rupane." Lah, ciri-ciri kasepuhan niki wau bapak-bapak, kanca-kanca kula ranting NU mriki yang perlu kita contoh karena apa? Dalil yang paling kita kenal adalah al-muhafadzatu 'alal qadimi sholih wal akhdhu bil jadidil asr. Termasuk nyuwun sewu, hasanah-hasanah kaya Mbah Bisri, kaya Mbah Khalil Bangkalan, santrine mati teng Surabaya. Mbah Khalil santrine mati nyuwun ditalkin, "Dik, susu moro." Napa talkine Mbah Khalil niku? Aja maksud. Begitu ketemu jenazah kan ini laki nu mau takum bikauli la ilaha illallah. Mbah Khalil mboten. Begitu ketemu jenazah santri ini Mbah Khalil ngomong, "Dawuh, almarhum santriku, kowe engko lak takoni munkar nakir, jawaban ngenteni aku." Lho, gagah tenan lho. Kowe lak takoni karo munkar nakir, man rabbuka man nabiyuka, ma kita buka jawaban aku ngenteni Mbah Ahmad Khalil Bangkalan. Ampuh banget kan. Ini terjadi di hasanah keilmuan Kiai NU. Mila awake dhewe dadi pengurus NU supaya kita beda dengan mereka, jangan jadi kiai yang keras. Asyidda'u 'alal kufar. Tidak harus seperti itu. Galak karo wong non muslim itu tidak harus seperti itu. Tonggoku pendeta, tapi iso aku. Tonggoku ngingu asu, bendina dolan ning pondokku, aku yo ora tau nesu. Dadi saderenge ketemu kula, mesti ketemu asu. Wong tonggoku asu kabeh kok. Ngingu asu kabeh. Lah jenengan tau dolan teng pondok kula isine 60% wong Nasrani kok. Tapi ono manfaate. Begitu wong dolan ngen kula kudune mengkok mulo ngiwa kok kebablasan. Dicegat karo asune tangga pulih. Hop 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 ngono kuwi. Al-muhafadzatu 'ala qadimi sholih wal akhdhu bil jadidin aslan. Itu adalah nilai-nilai yang ditinggalkan oleh ulama-ulama terdahulu dan hari ini harus kita pertahankan. Bahkan apa Kiai Said Agil Sirot biyen rikala karo Mbah Hasyim Muzadi muktamar di Malang atau di mana itu. Nyuwun sewu bahasane Mbah Said itu ora mung bil jadidil aslah. Tapi apa yang beliau katakan? Al muhafadzatu 'alal qadimi sholih wal akhdhu bil ajdadil aslah. Tidak hanya jadid, tapi ismu tafdil ajdad. Sing luwih anyar dinggo kalau memang ada yang lebih bagus. Tapi kalau kita tidak punya hasanah yang lebih bagus, gunakanlah al-muhafadzah ala qadimis sholih. Kalau keberagamaan kita di Indonesia seperti itu, enak Pak. Gak gampang menghakimi, gak gampang memusuhi, gak gampang mengkafirkan. Kaya dene Kanjeng Nabi dakwah di hadapan Abdullah bin Ubay di kota Madinah, mengislamkan orang kafir. Tapi dakwahnya orang hari ini sebaliknya
justru mengkafirkan orang Islam. Na'udzubillahi min jam 11:30 kula sing pindah Lara. Matur nuwun, mugi-mugi kula panjenengan sami anggene khidmah Nahdlatul Ulama sesuai yang diajarkan oleh Mbah Hasyim Asy'ari, insyaallah bisa menuntun kita menjadi hamba-hamba yang istiqomah dan bisa berkhidmat secara istiqomah. Sahabat jiwanji para suan dumateng salibun Allah kanthi husnul khatimah. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, ihdinas siratal mustaqim, wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para masyayikh, hadirin hadirat yang berbahagia, demikian tadi mau'izatul hasanah dalam rangka pengajian akbar peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga pelantikan pengurus ranting Nahdlatul Ulama Dewan Pimpinan Masyarakat 2019-2024 yang telah disampaikan dengan Ibu Al-Mukarram Gus Miftah Habibur Rahman. Semoga apa yang telah disampaikan pada kesempatan malam hari ini bisa kita ambil hikmah dan manfaatnya dapat kita laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Dan acara selanjutnya adalah penutup. Marilah acara pada kesempatan malam hari ini kita tutup bersama dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dari kami ada kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Hasaniyah. Mas.